Halo Lur. Dadi iki ngeke babat saka ladang sijine pas mulih mampir nenggon ladang sing sijine meneh. Lah iki ceritane iki ngomahke kentekan lombok, iki lagi tak lombok iki. Inggih bumbon. Lah ngene iki udah iki kena lombok dhewe. krungu to. Kayak iki ceritane iki lombok iki ulur-uluran nih manuk. Kan yo nyopak to ngene ora ulur to, Pak. Oke. Ya wis ngono ya, aku ya arep epek lombok dhisik iki. Kayak kaline gede banget ya. Sing arep adus monggo.